Emang apa? Aku ramun tur di. Halo lur. Hari ini kita syuting ruwet. Wingi-wingi kau nak cewek saya kau nak cewek lumayan lah kampung ngantuk anak pacarku apa oh ngomong di Lumajang ya rambutku Vera masih gak jadi kenal aku 7 kayangan malah itu juga api Sewu. Aku ndek numpani. Oh iya, omah ndek numpani ban. Selalu always. Ya hanu, ya hanu. Turu hari food. Lah bet iku sing nonton 10.000-an pisan. Ya. Wakal. Aku lho kakak dhewe. Roll. Action. Berarti kacang ngendeni yo. Terlalu ribet ya. Ini itu apa? Minumnya masih gini. Gini. Saya gini. Ini juga gini. Feelingnya enggak? Feelingnya enggak? Feelingnya itu kurang kurang pas ya. Ngiyangi-ngiyangi. Aku jatuh cinta kepada bapak ini. Feng. Iya, iya. Soteng. Oh, soteng. Mana-mana aku meneng. Aku meneng. Soteng. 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 Aku cewek bandeng. Jancuk itu. Apa? Sebut cewek bangkeng. Pertama itu apa ndak lucu saya. Eh iya megang. Sing ini lah. Sing ini lah. Lah ya iku sing apa ta. Apa sing kedua niku sing ngagak awon. Jancuk dibendengno sing ono bindenge jangko. Itu namanya. Cewek dipanggang, ono tidak. Oing. Roll. Action. Ah, pakai. Abu. Abu Wahyu re. Tuas kira pas mimpi kok.
Tambah yoyo. Mani. Tambah yoyo. Yoyo terus. Iya. Ayo totalitas li. Apa? Bensin lo kan kuning. Ijo saiki. Bensin iku ora mentalin. Bensin premium premium. Merah. Oh. Oh. Action. Apa? Wah, iyo rek. Kene swarga apa ning alam mimpi iki? Oh, iya sedene lumajang sih. Awu, kaya tok rek aku rek. Mumpung ndak ono Bos Bair, wayah aku iki, Bos. Amit. Pendak dredeg. Ngombe banyu suan. Bismillahirrahmanirrahim. Kat. Ya, aja di gunung. Ya, Pak. Di gunung. Ora sulung go ta? Iya. Nek ora netol. Oh, lungguh sira. Netae. Iya. Terus bareng maca ayat kursi. Merah. Roll. Action. Saya nyanyi wonge. Iku saya tuku rujak. Aku ngenteni ini. Bakalan suwe lek ngenteni rujak. Ngomong-ngomong, kenal lho, Mbak. Jenengku Kuslo Bintang sing akeh bintang ini kamu iki. Iya, Vera. Tuku rujak paling ning lek Juminten, Bang Leo. Ruame, Mbak. Sebelah ndi, Mas? Sebelah pojok angkono lurus. Belok kiri titik ning kono. Biasane ruame ayamene mending sampean turu sik ae dibanding ngenteni. Kok suwing lho. Ngantuk aku ngenteni. Ya iya sampean iku turu sik. Engko lek dulure sampean tekor bakal tak bukai. Tenang ae. Ojo kuwatir lek masalah perumahan ini aku cari aku wis. Datang baru balik ke kampung ini. Kat. Iya. Mana? Bener. Bener. Kayaknya kurang. Mang aku kata ngomong. Apa ngeteh ini siapa Mbak? Bantu satu dulu ibu, Kat. Iya. Iya. Mbak, laku nih gini. Sama ini sasana. Enak rek. Lier-lier, mari ki merem. Ayo, Pak Bu. Terus saiki nek di. Setting your alarm. Ayo. Sudah rame yo. Yo, sudah rame. Berapa jam iki? 12 jam. Bukan. Umay ndek ngene kabeh iki. Anake Pak Sulikin ndi sing anake Sulikin. Aku anake Pak RT aku. Oh, Pak RT. Iki Pak Edi, iki Pak Edi. Iki Pak Samsung. Hah? Pak Jainal ndi Pak Jainal? Iki. Oh. Guru Jainal, Pak Guru Jainal. Aku sapa-sapa. Iki Pak Bono. Oh, Pak Bono. Iki Pak Sape. Iki Kosim. Eh, apa apa ya? Ya, umur iki Mbak Lydia. Siapa? Oh, kak Melo, gantian. Kita Bayu, Mas Bayu nih. Mas Bayu nang Semeru.
calling. Hello, roll. Action. Nyanyi rek. Bu. Ada apa? Iso lagu judulnya tepung ngaji. Iya ya, kok iso ya? Apa kayak nanti lagu judulnya tepung ngaji? Aku ya terus bergono sing request kok. Ah, sing apal kan tadi kan? Enggak, terus sesuk iki. Tepung ngaji ya. Jenenge tepung ngaji. Aku. Iya. Iya, iya. Usul. Merah. Roll. Action. Rantem ae, saking tuwek kon. Wale, aku ngombe sih. Oh iya yo. Kan ngene, gak usah ngomong Mas Agung wis. Oh iya. Gak usah ngomong Mas Agung, gak usah ngomong Mas Agung. Langsung mek. Nang ngono tok neda, mbuh sapa mati iku ngene. Oh iya yo. Innalillahi. Heeh. Sapa mati iku wis. Iya. Yo. Campur enak mana surip. Rol. Ya, Rol. Action. Aduh, orang cek kira.
Aduh, sopo mati meneng. Orang matian. Kok aku mati? Serem aku di jancuk. Saya enggak boleh. Pan, serem mati aku. Aku mati. Apa mati leh? Tunggu kubur ama. Matian. Ini mesti gondo. Kayak mati yo mati rek. Mangga panjang umur kabeh. Ya iya, sing digepuk iki. Lha apa belanja ku dingklang. Diano wenek yo. Oke ya. Ambek ngomong, Mas Gus lu ganteng ngono. 1 2 10 11 13 wis akeh wis. Ngapemu pi? Sik, menung iki apa? Iki rengku. Iki. Iki ana Pak RT, iki ana Pak RT mau iki. 2. Iku ana Pak Bono yo. 1. Mbak iki ra di foto. 1 2. Wis. Sampe temen sing kok. Ya. Hal. Bu. Kamera roll. Roll. Action. Yes. Abis. Besok ini jadwalku padat di kepui wong. Jadi awakku tuh fit. Memang jadi sih enak kan ya? Iya bos. Mungkin bos. Wis wakil, wis data sebutan si cici wis tak cukup. Aku melu bos ya. Loh. Ya kudu melu kan. Ya ndak melu. Kok nek bapas aku ngebuk ini. Sampai kok mati, Bu. Iya, iya, Bos. Kok ini bagian ini ngono aku. Iya, Bos. Siap, Bos. Iya, Bos. Om. Iya. Om. Om ini rujak. Rujak apa itu? Rujak cingur. Ini yo. Tuh. Oh, baik ini. Ini belum kini. Metu itu di kulon ngono ya. Waduh, om sik pijet ngene, Fer. Mari ini sih. Ya wis aku diam ae wis, dene sih. Loh, ojo. Ono to diam ae aku. Bapakmu nek eru, awakmu metu diam. Iso ruwet aku iki. Aduh, mari ini sabar sih wis. Ayo just dikena just. Tak wore tatomu mari wis tak ingat. Iya, Bos. Ini. Iya. Ini sih Fer ya. Nah,